Ini, monggo Pak Litang nyaketi Mas Bagong yo, Mas Bagong di kanthi ngono. Monggo Mataram. Turuk. Yo. Kamerane men gampang sing jiko men ora kaling-kalingan jaga nduk Lintang nggih wilujeng-enjing Om selamat pagi semangat terus ayo semangat selalu ayo no kudu no panjenengan karepe dadi inspirasi anak-anakku sing mapan ana ing pawiyatan SMA aja isin dadi waranggana. Nggih, mboten. Nggih to? Nggih, remen sangat menguri-uri budaya Jawa. Betul sekali. Mergo saniki para waranggana iki apes iki S1, nek Mbak Suci S2. Walah. Muga-muga kok ayu iso dadi dokter. Nggih, amin, amin. Ndak dari sini iso profesor. Ayo. Kuwi malah sak ndure. Wong malah kompresor. Profesor kuping sederungan iki jane Nduk arep ngaturke lagu apa Nduk tak bebaske watone iso diringi gamelan nek ra iso ya pokoke jaranan ora iso kabeh ayo wonten Gerajakan Banyuwangi nggih Gerajakan Banyuwangi nggih aku tak nek tak goleki kanca Mbak Dita ngene sing saka Banyuwangi ya kene Mbak Dita ayo Mbak Dita sini Mbak Dita monggo Pupung Dani nyetriming khusus kangge Mas Dani saka Klaten. Ditae senengane sing ngono-ngono kuwi ya. Ayo, Gerajakan Banyuwangi dibawani umbul-umbul belambiangan. Belambiangan. Bagong siap bagian jengleng. Jengleng nggih. Ya. Siap. Sing penak lho ya. Iya wis ora penak dit Bali. Kaya apa ora penak dit Bali. Monggo, ya Mbak Dita, ngene. Menika kula kinturaken dhateng Bu Kades, tuwin para panitia sedaya utaminipun Mas Nur Hadi, nggih. Ya. Bawa nggih, Om Bayu. Harus no. Oke. Nggih no. Ya, monggo sing bawa Nduk Lintang sik nggih. Diwiwiti saka Nduk Lintang. Monggo. Yo. Membiat mayon ya membiat mayon membiat mayon awas kok iya piye kok Penak. Wow isu-isu lho iki jekan Ya ora apa-apa ngojek tangi. iya sih melek Sik melek. alah ayo suarani gandeng ngisor keramik jadi munggah medun mak remeng. Engko rak sesuk kuru kok. Ganti Mbak Dita, ayo. Ayo Bude. Piye? Basake anakku Kok iki lho. Bude to? Kok Bude? Tuwek menang. Kok Bule? Nyaram biayi. Nyaram biayi.
Ya lonong-lonong tok. Pas aku mejen. Ora sing mejen aku. Mare bar tak nggo karo kono. Jeglenge iki lho. Banyu wangi. Banyu Ngapa? Ora nganggo iki. Gak. Ora. Sabar. Wah, kesemangatan ya ini lho. Semangat untuk sing tuwa. Yo. Lor lan kidul alang sangka Gumalaring taman sari nusuan tara. Maka, yuk. Maka yuk gerajakan, iya jah gerajakan, maka yuk. Halo, halo. Hai.
Terima kasih, matur nuwun, diaturke gerajakan. Mbak Dita lenggah, Mbak Lintang gene ngono sik. Disusul kalau Mbak Ani. Ayo kene. Monggo, ayo Mbak Ani. Monggo monggo Mbak Ani. Katuran mriki enggang. Mas Bagong pun ngantosi Mbak enggal mriki Waranggana ki nek meet in saka Tulungagung wah wis genahe lho. Mbak Suci ya Tulungagung. Nggih. Tur dasare wis magister seni lho Mbak Suci kuwi. Ha iya. Mbak Ani ya ngono. Wah. Iki ana sing ngersakake anu ki Lintang Asmara iki engko diaturke. Asmara. Nggih, diaturke. Mbak Ani. Dalam. Jenengan arep ngaturke tembang apa sih keremenane jenengan? Aku manut waton para kadang mengrawit iso nabuhi. Nggih, Lintang Asmara mawon nggih. Lintang Asmara nggih? Nggih. Tak duetke karo mburi geger kula niki nggih. Nggih, nggih, nggih. Sinten? Sinten? Iki lho Alfian iki lho, Mas Pian iki. Sak Jose kae. Ya. Monggo Mas calon manten. Waduh, wis dadi manten iki. Oh, Mas manten. Pian. Manten aja. Heeh, ku ya sak sobo Tulungagung biyen, Mbak. Oh, nggih. Sak nusul Pak Eko, Pak Minto ya nusul. Lah apa ora ketemu jane? Enggak, aku lali. Walah. Enggak Mas Al. Ayo Mas Pian. Oh, paling anu nek ketemu wonge maskeran ya. Tombol lali lho Mas. Lah iya sing ditunggoni duwayange kok. Nek gane wis enek sing duwe ya wis terus mupus bali nyang Solo. Nggih. Ya ora apa-apa. Waduh. Ayo kene Mas Alfian diaturke Lintang Asmara. Ayo Yan. Nggih Mas. Bocah kok nelongso. Ya ya wis. Saplo kowe rabi warung live musik sepi kabeh. Ya aja ta.
Nggih. Idolane Reneng ya daerah mangkat kok piye. Alfiani asline wis ngerti Mbak Hani wis ngerti. Edok-edok lali. Oh, sing WA aku mang apa sampean to, Mas? Lah, ya ta. Lah, kuwi piye kuwi? WA apa lo mau Mbak? Enek, Mang. Turun coba. Iya. Sekmu timbang tur Jawa turu nggonku. Oke, siap. Wis, ya nomore sapa-sapa disimpen aku ya. Yo, diaturke Lintang Asmara. Mas Alfian karo Mbak Hani, monggo. Yo. Ho ho ho. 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 Ai ai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Siang pantau ratri mau ngeling manis sing ati sajaku bisa antuweni marang sang biasa Janji
terima kasih. Sama terima kasih Mas Pian. Nggih. Wah. Akhirnya duit karo Piai Putri Tulungagung mesti apik men ya. Ah, nggih to. Gumun aku. Oh, Enek anune kuwi enek setelane dhewe suarane. Setelane lho. Niki wonten ingkang request. Apa Mbak Lintang? Ilange gelang kalung. Oh nggih, kebar iki diaturke. Sadurunge niku aku Mbak Suci sik gen ngancani Mbak Hani ngono. Iki ana sing ngersake bajing loncat jaipongan. oke. Men dibeksani Mbak Hani. Oke. Monggo Mbak Suci. Ayo kene Mbak Suci. Ngono. Padha tulung aku. Padha tulung Sami aku. tulung agunge. Ya mesti wonge kalem. Nggih ta? Ah mesti no. Nah. Nah. Kalem. Dibawani sik. Mengke lagi dibacutke lagune. Bawah. Ayo. Mriki. Mbak Lintang ilange gelang kalung saged to? Sri Huning tirase niku wau. Gantos Mas Sri Huning mpun mau? Sampun Mas. Nggih limbukan wau mpun Sri Huning. Nggih Sri Huning podang kuning nggih. Bawa sik dibawani sik. Engko gen karo Gelang kalung. Oh, gelang kalung. Nggih, siap. Oke. Yo. Yo, Mbak. Loncat mangga. Mbak Suci dibawani sik. Mangga, engko tibane bajing loncat. Kula katuraken dhateng para kadang SBA, Kas FC Twin WMC Wayang Mania Community. Mangga. Ayo Bunda Niki. Suci. Iya. Edah reuni saiki. Reuni. Heeh. Wes kaya Cahitanan enek wong ora. Trio soft Iya. Enek wong ora Jawa Timur ku ya santet wae. Iki wong ya ono iki. Sapa ta? Lah iku Jolembung, Jolembung. aku ora melu-melu. Polana kok jirih bagone. Iya Mbak Susi diaturke. Mangga. Mangga. Nano. Ayo. Bambang, Bambang, monggo Pak Ji. Angkat
Patrik, monggo, ayo. Yo. Matur nuwun Mbak Suci. Jogete diani ya jos. Piye Dok? Dasare wonge dhuwur, tangane dawa. Aku ra mudeng mbok abani nyingkira Lek ya ngono.
Lah piye ta? Ngampluk ya apa-apa. Iya. Ya seben wae jenenge. Piyai iki nek ngabehi ngono kuwi. Nggih. Suarane becik, beksane becik iki ta. Mula akeh sing tresnani. Nggih. Heeh, wah buring geger ku jer bisiki aku. Mengke melih nggih masyaallah. Ayo Kaya mikir. Golek arjeng dhewe ana. Duwe bojo. Bojo siji kaya kudu dipuri-puri. Iya. Diuri-uri kok dipuri-puri ya. Nggih. Anu sik mau ngersake apa gelang kalung? Gelang kalung. Nggih, Gelang nggih. kalung. Saiki kula nyuwun tulung dibawani sing bawa Bagong sak karepe. Slendro bakune. Tibane gelang kalung. Ayo. Ayo Mas Bagong, ketokne kewanenmu. Aja turu sore kaki. Wah, mau pelok saiki slendro. Ayo. Ana dewa nganglang Jagat jagat nyangke bokor Kaya ana anggrek. Lah, si lanang apa kok ngono? mancing no. Oh iya. Urip kok mancing ae. Ayo. Isine dong. Sapa sing isis? Isi Oh, isi tak. bawa kok dipaidu. Isine dong ngata tulak sandang lawan panganan. Panganan. Lan anggonan. Oh, tambahi. Ya iku bagian nipun Terus wong melek sabarna rimo. yo gelang kalung digarap tayub Mas Anggit. Monggo kenging dibeksani Mbak Ani karo Mas Bagong. Sing nembang Mbak Lintang Kairo. Monggo. Ya, Mbak. Kalung sing tak toko ngelingake jamane semana nalika biyen-biyene tresna aku ngerti salah
iya iya. Iya iya iya. Ayo Mas. Ayo Mas ganteng. Terima kasih. Yo tarling ya. Kendangane. Jawa Barat kendang saipongan tenan ora sragenan. Bani kesini Mbak Ani nek disawer nih Mbak yo. Nalika biyen tresna aku bisa Terima kasih. Mbak Ani, Mbak Lintan ning kono sik. Engko mergo enek sing ngersake caping Terima gunung kasih ya Mas jelek. lancar rezekinya. Amin. Sik, Mbak Rizky, ayo jumeneng kene. Mbak Rizky jumeneng nyedaki Mas Bagong. Iki ana sing ngersake kutut manggung. Waduh, ya ini jane lok tenan iki. Saking Mbah Sukarlan Growong Lor. Oke, ayo. Ini ayo Mbak, bentar turun. Monggo Mbak Rizky. Yo, diaturke. Kutut manggung. Ayo, monggo. Anano. Ayo, monggo. Mbak Ani Dalem saiki ana kewajibane dhewe-dhewe sing nembang kutut manggung Mbak Rizky nggih sing dadi kutut Bagong sampeyan sing tukang makani karo ngombeni kutut. Oh ngaten Engko nek Mbak Rizky nembangi pakan apa omben, nah sampeyan sing ngombeni kutute. Injih. Yo golek aku asik banyu putih. Bagong dadi kutut. Ombene. Yo. Seprit mboten enten seprit. Iki kanca-kanca kok dendame tenanan karo aku gitu. Nepake omben kulit-kulit jeruk dilumpukke.
Ora. Lara aku ki ndak sio karo sampean. Tisu dilumpukke. Ora, nek kulit jeruk iki nggo perasane, dadi minum ora banyu putih tok. Kaya infus water kae lho. Nah. Yo. Ayo ngombeni sik iki. Ngombeni ya Diani. Omben. Pas muni omben, Mbak Hani ngombeni. Ayo. Ya, Dek. Omben ana, Duk. Ombeni, Duk. Elok nek kira wong lari ngombe kok ombene kopi ireng panas sisan. Ya, omben. Ya. Ben, sedap. Omben. Bani, kutu tempane kok Kak wis keluar kena to Bani. Ombeni nang. Kelenger Bani kok Bani. Kowe ngomben kutut kok ngedot. Lah kene iki mau omben sampai sesuk omben. Nen norano Ndi yo. ombene Han? Omben. Ombenana. Putri siap. Aku. Saiki bar ngombeni makani ganti. Yo. Makani. Goleke pakan, Mbak Hani. Oh, iya, ready. Oke. Ready. Iki Napa? kutut apa cocak? Ready ini maksudnya siap, sudah siap. Kutut iki bangsa ketan ireng ngono. Wis kuwi apa enake ta? Peneke. Oh, kutut. Wong ki sing bersyukur. Ah iya. Iki panganan apa nek keplek? Kutut anggapan kutut geragas napa kok gelem ayo. Ayo, pakan. Ayo. Pakan. Sak kulite Han. Sak kulite lambemu. Cak, aku wis putu lho wong dolanan. Wong ning omah yo dolanan putune. Pakan. Ngapa? Oh lah aku ki karo ngematne sing nembang. Ngamet sinden oh. Gedang dinyocoke mripat. Pakan. Wah, didulang dah senenge ya Gang ya, seneng ya Gang. Seneng no? Kan. Ora somong. Pakan. Teh pakane. Ngapa? Ya mosok ngene templeke rayu kelet kabeh. Cucuk tanemene cucuk lho. Cucuk. Siji-siji mobil Ya bendang marek kutute iki kok ya. Ayo. Pakanono. Iya, bujet ning tenanan ya. Piye? Kuwi aja kok dulake. Gini ya. Kambile wis arep mambu, Cuk. Warutan ket mau sore kabeh. Kecut ngawur ya. Ora apa-apa nggo pengalaman. Pengalaman ya batuk klenger piye. Lah pilih mangan kambile apa parute? Lah kabeh didublake kok. Ayo. Kutute kuwi ata
Aku, ayo. Kalau bapak nganggo mandem gue sesuk neh. Ya. Nano. Kau nyumplang Mas Anggit. Yo. Banyak tumpaan sang panci lagi kemoga matur sembah nuwun sampun dipun aturaken Kutut Anggung. Mbak Hani, Mbak Lintang, yo iki ana sing ngersake caping gunung jengglengke. Katur dhateng Bapak Sahono tuwin Bapak Sudirna saking Sima Audio Sound System. Oh nggih, matur nuwun. Ayo. Kena Bagong ning tengah. Jenggleng wong loro. Mbak Hani karo Mbak Lintang. Ayo diurutke sapa sik? Apa sih, Duk? Oh, pilih siapa sampean? Duet napa? Iji-iji. Mbak Hani sik, yo. Ayo, jenggleng yo. Ayo Gang, aja nganti kuciwani. Apa ya, Duk? Wis siap, Bro, Mbak Hani jenggleng. Sampun. Nah, wis dijenggleng Mas Bagong wis siap. Yo. Yo, monggo. saben bengi sepinten Mas Menoe pun leres ko Mas Bang, yo. Piye? Piye, Dik? keri Mosok. Kon kurung apa iki kon wis keri. makmil enggak Lemu angel kok. Piye carane? Yo, Delintang. Anu. Ayo. yen memaca among karo
Mantep. Atep mau lemu. Iya. Lemu. Suarane jeleng lemune ngono. kosong. Lemune kopong jadi Yo ora ketang sithik nek isine. Iya. Yo, Mbak Hani. Anak. Awas, stop. Ya. Tahu nggak? Nah. Nah. Pindho wis nglepeh Suwe-suwe kaya kedung blung-blung. Nek jare Om Gareng talal apa? Gareng ngomong apa to? Anu. Gareng malata. Ditus. Citat. Iya, Mbak. Palaran. Pindho. Kok arepe imbuh pripun iki? Ajek kuat. Kemrindine ya. Nah iya, kaya mesin jahit. Ya kok Lah, iya. mesake men. mesin jahit. Anu kerep rek. Ngarep mandeg ngono. Ngono ya. Ya Mbak Lintang. Ya. Oh, bintang. Kula malih. Ayo no. Lorong dikendangi lho. Oh, ancang-ancang. Anak sultan ya Mbak Hani. Iya, Mbak Hani. Ada parene. Lah kaya komburi gede. Oh, galake raja. Mak kita meneng galak lho, Bang. Hati-hati lho, Bang. Komburi lho apa giok? Lho, apa giuk jare? Ya carane ancik-ancik. Lho. Anak sultan. Iya. Panas udan panas Aling-aling. panas diudani Wah, wis. aling-aling Aduh, datar nek udane ya. Anu. tapi gunung Yuk, misoa. Ya, Mbak. Ya Mas Anggit. Misoa sampe nadyan wadon sarta lan yo Lintang Dino 14 langgame yo jarak kelingan anda lan
Romo Jaranan ayo. Mbak Lintang ayo. Ani, ya. Terima kasih matur nuwun Mbak Ani, Mbak Lintang Kairo.